buyo nek weruh nggone aku. Wis aku ngono. Aku ki ngetutke sing kon-tinggone Pak Agus ki jembar. Karena ditetanduri apa-apa rombok bagus kuwi. Latare ngono ki rupa gedang. Tapi lah aku yo matur nuwun Pak Agus nek Ibu pinter nandur. Nggih, kula niki ra tau nandur. Nggih mulih terus nang pasar, saka pasar terus kulak. Engko sore mulih saya adol sedelo golek turu. Turu sedilit golek nang kulak. Nang gunung. Nek sing wong wedok ki tetep mung gogokno. Ora adol ora tuku. Nek yo nang omah nyambut gawe kuwi nandur. Ya iki werna-werna. Ala nggone ya neman iki apa kae pot-pot kae iki ana gederane isi tero akeh banget. Lek Bu dalem aku. Kula tak bedoli niki nggih, ambek nggih. Mang gedol, mriku mang bedoli. Dirang-rang mawon aku ngono. Bekne wite gede-gede aku ki ngono. Oh nggih. Kaya lek lareke rono-rono. Karang maune wong gunung kok. Bagus iki. Bu, aku wong gunung ning kepengin dadi wong kutha.